pamundutan podang kuning dibawani dari Mas Sunanto CP Cimeng Bogor minta lagu podang kuning dikirim kagem warga masyarakat Beluko yo disepati ben anakku Mega ngadeg nak oh ya ya yo nembang podang kuning dibawani ya nak nggih sendika Mas saiki wis kelas pira sakniki nembe kelas kali kelas loro SMKI nggih jurusane karawitan oh karawitan ya muga-muga kayak lulus amin ya niki kula wedi kok Pak wedi apa lah wau lah dinten Senin niku rapat heeh nah kula mbuh munggah napa mboten wah munggah ya engko tak telepon Pak Muklas ya kok karo tak telepon anu iki penggendarku ya penggendarku ki ya guru SMKI ya Pak iya iya sos tenang bae angger kowe iki tertib le sekolah ya munggah aja sok bolos aja tiru lek-lekmu iki iya dhisik zamane aku SMKI karo kanca-kanca iki gur bolos iya mesti ketuane jenengan ta Pak ora lah sing gemung iya nggih niki nyuwun sewu nggih Bu Suhin yo nembang podang kuning dibawani ya wis diorjeni karo gurumu nadyan wujud temong peksi suara kok aluse kaya ngene iya Pak Bagas Pak ingkang ngajari nah iya nek sing gendar ki dasare ya piyai itu wajo iya telaten mulang karo anak-anak ki telaten iya iki uga disusul lekku Jarwo saka Gembuk ya matur nuwun lek Jarwo sekalian heeh yo swara kok aluse kaya ngene. Ya mesti iki sesuk ya dadi upama dadi bojo ya wonge lembah manah. Oh iya. Iya. Beda karo mbakyu-mbakyune. Lah napa, Pak? Oh, mbakyu-mbakyumu iki atos-atose. Iya. Mboten ya. Sing lanang salah ana digedhik cengele. Iya. Ngono ae. Kejem. Iya. Ayo.
podang jenar har ibu bunga heng atiku nyanding bisa dadi tombo Yo, dilanggamke terus engko didangdutke. Ya.